jeng jeng. Iku kan wis biasa, iki luar biasa. Abang-abang gendera mondok ngetan sidik kuburan mayit radi abang nganggo tanda mata kerja pupun gak golek duit matur nuwun Masih yo mbok apik-apikno saya kalah karo Mbah Surati. paling gak kan Ono Mbak wis entuk Surati kan sing senior. Kono wis entuk saweran Dirawi Pak Bupati. Bupati. Pak Mas Bupati. Mas Hari Wur, Hari nggih. Wur. Niku Mas Dalu, kula. Bapak Hari. Heeh. Kembang turi tandur pinggir sumur. Bapak Hari tak dongakno panjang umur. Amin. Ning kali nyangki ngotimbo Bapak Edi aku engko tambah ono. Durung wis tambahi ae iki sampean bos. Lah yo iki lagi sak critan moto. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu. Sehat nggih niki wau. Dan Seneng sehat. sehat. Alhamdulillah, senenge mboten kados bengi niki. Nggih to. Saged panggih masyarakat geger. Nggih. Geger napa geger? Geger. Geger nggih. Wah, tumplek-blek ten wingking wau wonten pelawak senior wonten Mbah Kirun. Nggih. Pelawak ibu kota Sri Mulat Mbah Tesi kali Pak Dekade. Inggih leres. Nggih. Ingkang senior sampun. Nggih. Menika sing nom-nom niki nggih. Nggih. Wonten Mas Percil kali Slentem. Ya niki ndok-ndoke Mari dagelan ini senior. khusus kowe iki ngedum hadiah sing kecil 10. Doorpress. Doorpress lho. Ya kan anak dhewe pancen khusus bagi doorpress. Nek kan tetep gayeng bersatu kaya iki mangkan negara kita bebas dari narkoba. Bersih, Bersih, betul. Oh, senani Pak De Kabul kowe kok. Ya sorry. Nganu sestesi. Pak Sorry. Dekabul. Sampeyan apa kok lungguh tok tas tekoe kok lungguh? Wis tak terusno mari. Setruk. Enggak, Eh, setruk aku. meneng iki mau turut dalan dek. Oh, waduh, iki weteng masur iki Ya kenapa? ampun. Bola-bali mendek pom mendek Alfamart. Ya ampun, bose tencrem. Oh, saya buat Kok cetakne. iso kene? Wene. Cek gak kerasa iku sampean ngadeg. Dadi kan engko Lambemu ge ngatek telusur. Ora apa. Urung enek titenane biasane ngono kuwi kan seng ngono lagi aku percaya. sampai niku wis aja ngono lek mbok empet malah akeh. Lek ngadeg kan moro-moro ngembes. Terusno. Lah yo winganane lagi bar metu teko rumah sakit 11 dino kena apa kae? Gemar megabar. Demam berdarah. Demam berdarah. Demam berdarah. Lah kok yo iki wis kena nganu neh tentrem. Setuju. Aja nyanyi, monggo ngeden engko malah matur. Nembang gak popo ning cangkeme iku dianu Dipasno karo laras. Gak laras belas sumpah. Awak Pulau Tabang Ireng. awakmu mosok rasane iku lho. Wis Apa? kemeringet kabeh. Temen-temen. Kae lho 10 kae lho. Oh ya ampun Dek Tem, pilih 10 warga masyarakat kene khususnya untuk mendapatkan door prize. Ada pertanyaan tidak? Lapo ngene-ngene kon kate modon tak kampleng lho. Wis tak terusno. Kok tak munggane aku. Nggih. Nggih. Cobi. 10 nggih Pak Dedala. Nggih. Lah dalah, mudhun tenan to. Iya kan. Ngomong. Makane menelek Boten. munggah. Sangka gedene rasa tanggung jawab. Nggih. Ndak apa-apa nggih. Nuwun Nggih. sewu Bapak Bupati, Nggih. menika Ngapunten, bos kula Dek. tesih wonten Anu, kesalahan kok- teknis. Wonten teknis ingkang kedah dipun solder wonten wingking. Halangan Ale menika. kabele ana sing getas kudu disolder sik ning mburi. Iya. Pak Dem menika Nggih. 10 orang nggih. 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 Dari sebelah sana Dek Dem. Ya, Oke. ya, dari panitia. Dari nggih. Apa ada arahan dari panitia harus apa gitu? Jane yo dijak nyanyi sik engko karo dipilih sing Boleh paling dijak semangat. nyanyi sembarang Nggih. dang. Nggih. Tepuk tangannya mana yang sebelah sini? Sing paling banter kok dipilih. Ayo. Dang. Mana suaranya? Aku bingung banter kabeh ana sing Ya paling tidak sampai